punya Allah aring gondo arom angebeki jroning sasana pardian. Yo kawuryan ana tejo angawuh mawa praba tuhu punika tejaning risang temanten putri ingkang biyaga mijil saking tepas wangi kinanti manjing ing sasana rinengga. Yo sapate ibu sono ingkang anggo busananing prames warinata. Yo tinon saking Pandhawa. Abyor mabyor. Yo pating celoret ketepuk ing pandam kurung ingkang agringgani. Sebota kae wong ayu. Yo kae risang temanten putri. Klarista dila muka romah. Putri Bopo Sukawi Ibu Astuti pramila pun manjing ing sasana rinengga dampar kencana duyu-duyu risang temanten kakung mlebet ing sasana margyan pawiwahan. Yo getar-getar gondo widho sumirat ambabar tejo moyo-moyo soyo dangu suyo caket suyo ngalilo pernyata punika tejane risang temanten kakung ingkang biyaga mijil saking Wisma Palerman kinanti manjing ing sasana pargian pawiwahan. Yo mubyar-mubyar busaning ingkang angembo busananing Narapati lamun kat dulu katon agung Prabu Niwah Prabowo pramilun girisang temanten gung semanting tumuli ing sasana wisuda dampar kencana dumeng kodyat saking pangsing Gusti ingkang murbeng dumati. Yo nalika semana ana titahe Gusti asipat jalu tanampi wanita yo saksane kumlawe astane risang temanten putri sarwi ambalang gatal berpengantin kakung ingkang winastan gondang kasih. Yo datan sarno kio risang temanten kakung ambalang gatal berpengantin putri ingkang winastan gondang tutur gandal pratitis jumawah ing anggenipun pengantin putri dening pengantin kakung semanten ugi sakwangsalipun yo dedahaken prakartining gondang tutur lan gondang kasih. Pramila nggih menggah acur kalajeng nenginggi piyak atigo utawi midyak tigan risang temanten wejengkar lumarep nenginggi epti atigo sanaliko pramila doyo-doyo risang temanten putri sarwi ajengku asmunggah amijiki samaraning ingkang raka kula wasa sukune panjenengan kakang mas setunggal inggih menika wujud tresna kula dumateng panjenengan setya kula dumateng panjenengan risang temanten putri ajengku semenggah amijiking saparaning ingkang raka kakang mas panjenengan imam kula panutan kula pramila daya-daya panjenengan mugia angsal berkah rahmat hidayah manggi kebahagiaan nggih mas. Iya nih mas pramila nggih sang temanten nggih kanthi hanglanting risang temanten putri nenginggih wujud tresna setya dumateng risang temanten putri sanggening para rawuh katur semua putri ingkang dahat kinurmatan.
pramila menggah kanthi acara kalajeng den inggih sinduran. Romo lan ibu sampun miyarsa lepahipun penganten kekalihipun rumaos marem sajroning penggalih penganten kekalihipun kukup mawi sindur warni gula klopo utawi abang putih ajeng gebi kawuh kekalihipun kalewan kawuriyah gesang Romo lan ibu. Apa to tetembungan nggih punika adat nggih wujude rasa tanggung jawab. Apa sing dadi tanggung jawab, apa sing dadi tugase wong tuwa ya setunggale netepi dharmaning asepa. Ayo nduk, ayo nak, tak dono dalan sing bener ya nak. Ya tugase bapak rikala awakmu cah cilik tak gedhekno ya tak sekolahno ya bekal ilmu iku ilmu sing iso bedakno sing bener ya nduk ya nak. Rene-rene nak tak pangku nak, rene-rene tak pangku nduk ya iki sing jenenge netepi dharmaning asepa. Ibu anuduh pundak kanan ing kening penganten sak perlu kalihipun ing waritis. Bupo sayang karawakmu nak, yo bapa sayang karawakmu nduk. Bapa rak mbang tinden mbang tiladan ana mung bapa asa ketetungakno awakmu. Ya muga-muga Allah paring berkah keluarga ingkang wonten ketentreman. Mugi Allah paring keluarga ingkang wonten kedamaian. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Menggah nunggih Mas Bagus kalawau kanthi janji tengah jengipun Bapak Penghulu. Janji tengah jengipun kita sedoyo badhe hangayomi badhe nyukupi badhe nglindungi ya iki lho sing jenenge tetembungan diibaratno kacar kucur topo kaya risan temanten atur bunokaya dumateng temanten putri iki lho Dik. Alhamdulillah ya Allah. Nopo ingkang jenengan paringaken dumateng kula lumantar garwa kula. Matur nuwun nggih Kakang Mas. Ayo kasuwun idi pangestu dumateng bapa lan ibu supados lumebir berkah ing sampun katampi. Lan kosok mangsule timbal balike. Apa sing dadi tugas lan kewajibane wong wedok? Kawit rikala napa puno kayane wong lanang. Ya iso jaga. Apa sing tetembungan nenggih dahar kembul? Ya iki lho. Sing jenenge ujaran meh urip bebarengan yo diibaratno daharan yo kadang yo ana daharan rasa manis yo ana daharan rasa pahit yo iki lho sing tetembungen meh urip bebarengan urip yo kaya kuwi kadang yo ndengangi seneng kadang yo denengangi susah ning minangka seneng lan minangka susah sedaya paringane Allah Ta'ala saged kaustaran ujian saking Allah
keparingan kebahagiaan yo orang nganti gumedine rasa, orang nganti gumedine ati, orang nganti gedekno kesombongan. Lan keparingan nen inggih ketepaan gelisah yo orang nganti ngersula apa neh kok maiduh karo wong liya. Sing bahaya meneh yo maiduh karo Gusti Allah. Sedoyo kadar ujian, sepiro kadar keimanan ini awake kita sedoyo. Kanthi ngunjuk toyo wening mugiyo, tulus wening niat bangun bebrayan, hanamu ngarep-ngarep rido ning Allah Ta'ala. Sangyang ning poro rawuh katur semua putri ingkang dahat hidur mata. Menggah kalajengan inggih sumungkem utawi ngabekten. Hanglarap pring poro pinundi estine penggale sumungkem dumateng Rama. Sumungkem dumateng Ibu. Risang temanten putri nyuwun indi pangestu dumateng Rama. Bapak Karista engkang sowan, Pak. Bapak matur nuwun nggih, Pak, kanthi perjuangan panjenengan, Pak. Oleh gedekno aku, oleh ngopeni aku. Jenengan kerja kanggo kebutuhan keluarga, kanggo gedekno aku, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Iya, Nduk. Iku wis dadi tanggung jawabe Bapak. Bapak ikhlas kok, Nduk. Pramila risang temanten kakung nyun idi pangestu dumateng Bapa Sukawi, Bapak. Iya, Nak. Bapak, iya, Nak. Bapak mangestu Nina. Yo, Bapak pesen karo awakmu yo, Nak. Mulai dina iki Klarista wis dadi tanggung jawabmu. Klarista wis dadi bojomu. Bapak pesen ojo kecewakno Klarista yo, Nak. Tak gendong ngalor ngidul. Tak sayang-sayang. Mulai dina iki Klarista wis dadi tanggunganmu. Bapak pesen ojo kecewakno yo, Nak. Klarista, nggih, Bapak. Pramila neninggih risang temanten ugi sumungkem dumateng Ibu. Nyuwun idi pangestu dumateng Rama. Nyuwun idi pangestu dumateng Ibu. Bapak bagus badhe ngayahi jejibahan, Pak. Iya, Nak. Bapak pesen yo, Nak, aja do gampang nesu-nesunan yo, Nak. Aja do gampang amuk-amukan yo, Nduk. Ibu, bagus nyuwun ridone panjenengan, Bu. Rikala kula tesih teng jero kandungan jenengan gembol ngalor gitu. Pramila niki sapunika kula pun dewasa. Kula badhe ngayahi bebrayan. Kula nyuwun ridone panjenengan nggih, Bu. Iya, Nak, Ibu ridho. Ya Allah, paringono rahmat lan hidayah panjenengan, ya Allah. Ya Allah, paringono keselamatan anak-anakku, ya Allah. Paringono keselamatan anak-anakku, ya Allah. Selamat dunia akhirat, ya Allah. Neninggih menggah acara temu dahu panggihe risang temanten. Neninggih sampun paripurno. Sak wetah wis iki kersane sami lampahe. Oh nggih ta. Kersane sami lampahe nyuwune nggih singkat. Nggih, Pak Yai nggih.